aku kang setya satu wet biyen nganti saiki sing rukun mlampah tebet datan lesu ngaturaken ujung rawuh para tamu ingkang ketemen rawuh ya Allah duh Gusti Allah mugi panjenengan dadosaken menika dalu dados pepanggihan ingkang manfaat kebaing barokah Allahumma amin monggo dipun lajeng malih monggo Mokian tuk
iki Thomas sing mbak karepne. Nah, iki pancene kepara nyata. Iki ora iso dilakoni sapa-sapa nduk liyane sliramu kok ya. Lah iso. Dua lagu sekaligus dinyanyikan di satu panggung lho. Iya. Bayangkan Iki kok engko ya. apa cita-citane sik ditambahi apa neh ngono? Boten Mas? boten Ora. kok. Iya. Cukup mangke diaturke Mbak Nur Katrinanku rampung paripurna mangke gantos lagu sanesipun mekaten Nggih, siap. matur monggo. sembah nuwun Mas Hati. Haromo nemci manggaya